pondok. Kowe wis gawake masalah ora tobat, pokoke kowe kudu mlebu pesantren. Bapak karo urusan sih ganti cepetan. Cari tempat sembunyi, oh di manakah aku bisa sembunyi? Are you ready? Pondok apa kie? Elek temen. Bocah satu temen ibu. Assalamualaikum Ustazah. Niki putrine sing badhe mlebu pesantren. Nggih Ustazah, niki lung dijaga bener-bener nggih. Nduk, salam Ustazah. Salam sih bener. Apa ntar ya Ustazah? Astagfirullahaladzim, bocah kayak kamu pesantren. Assalamualaikum anak-anak. Waalaikumsalam. Niki wonten murid anyar. Monggo kepengaken diri. Nyung Kezia, nyung jane bubuk kok mlebu ngene. Tapi nyung anu dipaksa. Dadine ya nek misal kok ora gelem batiran karo nyung ora peduli. Panjenengan jeneng ala sopan teman. Arepku lah ngatur. Sampun-sampun. Monggo Kezia lenggah. Bahasa krama ku dibagi dadi telu, anak ngoko, madya karo krama inggil. Nah, nek krama inggil kuwi nggo wong sing luwih tua, nek madya kuwi nggo sing sepantaran. Nah, nek ngoko Ngapunten Bu, kula saking kamar mandi. di monggo dadi mlebet rene. Ibu, Kezia nek pas mlebu kelas ya isin disi tanggo bahasa sing apik, apa meneh nganten ustazah teng mriki. lha wong nyurat yang bahasa krama kok. Ya nek kerep sinau, mungkin sonten temui ustazah nggih, mungkin ustazah warai. Ih, risi temen kok nggon iki. Ya jangan kayak gue, kudu gue kewajiban. Iya bener kok juga mau ora sopan. Kan kudune duwe tata krama. Alah rem, tata krama temen. Sakrama nek aku gue kulo, nek kowe gue panjenengan. Gue dibagi jadi telu, anak ngoko, krama inggil karo krama madya. Nah, nek ngoko gue nggo wong sing luwih enom, nek madya gue nggo sing sepantaran. Nek sing inggil nggo wong sing luwih tua. Biasa nek misal kowe mau kamar mandi, isine kepriwe? Ustazah, kula izin badhe teng kamar mandi. Nah, itu bisa. A few moments later. Guys, bahasa kramamu wis apik ya. Biar alhamdulillah, niki juga gara-gara sampean lan ustazah sing gelem marai aku. Isia, niku bapaknya tilik temoni rene. Nggih, Ustazah. Assalamualaikum, Pak. Pripun kabare? Waalaikumsalam. Kabare Bapak kaya apik, Pak. Jadi nek Ustazah perilaku lan bahasamu wis apik ya, Nduk. Nggih, Pak, kula ugi taksih belajar. Gimana? Ora nyesel Bapak mau anak kamu pesantren, Nduk. Pak, ing pondok puniki Kesia kotok kancanipun. Ya, semoga kowe sih bisa ngajeni wong sing luwih tua kang kowe, Nduk. Nggih, Pak, amin. Matur nuwun. Kalian kalau syuting jangan seperti ini